Semangka perkadang saking Yudo Laras. Trio gendeng Cikara Langgeng Asri. Mbak Emiku Janur kuning lengkong lengkong, sapa wong sing ora nandang uyuk. Mangga Bu. Sukawati, aku tuh jagoan anu Om Didi, jagetan anyar. Anyar iki. Jagetan apa jenenge? Jamet. Ya, yo. Anyar. Nengko siap-siap ya? Ya, Encok. Siap. Encok. Wis ngombe pil biru. Oh wis. Wis kuat. Kuat. Tresno iki. Enggak, Pak.
lanjut. Mengejalan perpisahan dipaksa. Mas Warno, Pak Wardi, monggo gabung jumeneng. Pak Wardi, monggo lo. Mas Angga. Napa menika? Matur suwun Pak Sawal. Lanjutin apa malah niki? Mboten lanjut. Mas Wardi, lha Mas Wardi tak pundi niki? Malah ilang rok. Eh, mboten lanjut malah. Nyage, nyage. Oh. Dik, pripun? Pak Sawal tetep mriki, kita biar langsung dibablasne seragenan. Nggih. Merapat, Mas Wardi lagune napa monggo? Mas Wardi lagune napa? Napa? Ora nyanyi ning lagune napa? Langge kesane iki nggih reginggel lho. Kesane dibablaske lagune napa? Sak-sake. Wong renteng iki doan. Nggih, siap. Iki kok ora ngenyek ya, Mas. Tetep duel kali Pak Sawal. Ora ngenyek iki. Renteng iki doan. Bablas.
aromanya jadi aroma melati loh. Tresno.